es. Mboten nggih, kula nggak minta, mboten usah, mboten napa-napa. Mboten es. Es. Nggih. Piroan, Mas? Oh nggih ta. Pinten? Pintenan? Oh sampun. Oh. Iki wis dibayar temenan lho ya. Estu ta? Estu. Oh nggih. Wis dibayar lho ya. Es. Matur nuwun. Kula salut Ibu kali panitia niki masyaallah. Ndamel acara kados ngeten niku gak gampang lho Bu. Soro. Nguras otak, nguras tenaga. Kula niku kan dari Jambi kemarin. Itu kula di Jambi itu berapa lama nggih? 1 mingguan lebih. 1 minggu lebih kula di sana. Pulang itu kondisi capek luar biasa. Wah, masya Allah pegel. Untungnya panitia mengerti. Kula langsung diparingi tempat istirahat, diparingi panggen. Wes, monggo istirahat. Dadi kula tilem, turu. Aja guyu. Sare, masya Allah. Es. Dadi kula kalih panitia pun eneng tilemawon sare mangke makanan diantar mriko dados panitia mriki niku luar biasa pokoknya kula diganggen istirahat ben ketika kula kepanggen jenengan kula saged fit. Tepuk tangan damel panitia. Karena ngeten Bu, karena tidak semua panitia acara, kadang-kadang wonten panitia niku sing mboten paham. Kadang-kadang niku kula butuh istirahat, tapi kula tidak diparingi space untuk istirahat. Kula niku nate pengawasan. Jadi saya itu sebenarnya tidak menuntut minta hotel ngoten sebenarnya tidak menuntut. Tenggene griyane tiyang niku sebenarnya mboten napa-napa. Cuman sejauh ini ketika kula di rumah warga, ketika kula di rumah tiyang, ketika kula istirahat kula sering didodok, tok tok tok, nyuwun foto. Sebenarnya kula tidak menuntut hotel, nggih griya nggih mboten napa-napa, tapi melihat pengalaman-pengalaman kula nek tenggene griyane warga sering dadi kula nembe tilem ngeten nggih. Tok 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 nyuwun foto kaget. Ngeluh luar biasa. Nggih semerap lah rasane nggih. Nek tilem terus ditangeni kaget. Mengko tilem malih 15 menit malih foto setunggal malih. Dadi kaget dados kula mboten saged istirahat. Der acara kula ngeblank. Dadi mboten saged ceria. Seceria diriku ketika bertemu denganmu. Es. Loh enggak, masalahnya meskipun wis diteri es kok ya gak disumang gak ngombe ngono ket mau. Mangkane kula salut kali panitia pun ning istirahat mawon, monggo istirahat benjing ben saged fit. Tepuk tangan damel panitia. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.